penganten Roro Ayu rada tersolih kabeh dene Kanjeng Rama. Ana satriya ing sakembaran kembar mayang, kembar busana, dasar ayu puspa karo wangi. Roro Ayu rada tersolih Kanjeng Rama bapa Purwa Eka Hadi Santosa. Dalasan Kanjeng Ibu Yunani kepaling setya luhuripun budaya pinangi. Wiwit adicara kateder Srakalpatika kembar mayang, kembar busipun busana, dedeke padha dados tuladane bangsa. Kawula minangka tuladaning bangsa kang cinuwun. Srakalpatika kembar mayang, kembar busana katukaraken minangka kalpatika ing taruna jejer pinanggih. Saking pinanten kakung kasalap sak lebeti regol, saking pinanganten putri kasalap sak jabani regol, minangka tolak balak tolak bilahi, selamat donya akhirat ing jejer pinanggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jejeripun pinanggih so cedhak tindakipun pinanganten putri so kakung kajibah ing pangae betoi mangdi mangombe. Jejeripun anggenipun adigaipun purna ngaci aditur kajeng balangan sirih saking astane sami kumlawe bantalan sirih. Monggo kadherekan balangaken nyuwun selawat nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Balangan sirih ketemu jodoh kang winesten. Nimas Firdaus balangaken sirih. Niki pertanda sampun panggih jodone, mugia dadi jodoh kang sestu. Kula ingkang wigati Kang Mas. Mbok pilih wonten salah luput kalau bekti wonten ngarsa paduka nyunagunging pangaksami Kang Mas. Iya iya yai, kowe minangka tuladane bekti rumah tangga ing sakinah mawaddah warahmah. Panjungkem ngira ing sajuking tanampi kalajeng adicara antigo sirga pecah saknalika menika pralambang wiji dadosa wiji ingkang barokah paparingipun Gusti Allah ingkang ngalap Roro Ayu rada tersolihah kula ingkang bekti wonten ngarsa paduka Kang Mas. Anggen kula bekti wonten ngarsa paduka ing saklumbaning pagesangan rino janggenipun kembang setaman kang sampun kinormatan bekti wonten ngarsa paduka Kang Mas. Iya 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 anggih mulati marang pun kakang wis ora ana sing muci wani pun pujolan pangesipun kakang tampan ana ya wong ayu. Kini-kini wong ayu tak junjung derajatmu urip bebrayan marang pun kakang sira manunggal cipta janji sehidup semati. Nimas ayu beting nawendra ing kapti tansa paring bekten ing kamunggul yang setya Roro Ayu rada tersolihah paring bekten wonten ngarsa paduka pinanganten kakung jumudipun bekti kinormatanipun pinanganten putri dumateng pinanganten kakung sumrana bekti kang sampun tuhu pantes sinembah. Coba dipun pinanganten bet kang sampun atur ing pambagian dirunenje kembang melati nyawiji beten anggenipun tulondo dadya rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Monggo kadherekan bapak kades bapak lurah Pak Lurah Purwa Eka Hadi Santo sesapelunjeng kuyung putra putring sarimbit dene Ibu Yunani wonten sakwingi pun nyengkuyung bektinipun pinanganten rawuh wonten ing sasana nyun. Kakang di depan ayo di depan.
tanggane nger. Kui cilik tak golowen tak lamun to wis ngancik dewasa. Kowe dipek wong mung jeneng Rama panti ning kuyung dadya putra ingkang bekti marang wong tuwa ya nger. Sendika dawuh Rama. Anyarum dalu kang sinekar budaya ingkang luhur kanthi rawuh abot sanggane ya dene bapa Purwaeka Hadi Santosa nyengkuyung putra putri sarimbit tumuju wonten ing papan palaman ing sasana Paiwahan dene Kanjeng Ibu Yunani wonten sawingipun mudhareh riyin miripun ing Sambikala boten wonten alangan satunggal punapa punapa kasaya kelampahipun pinanganten sarimbit kabapa dening Kanjeng Rama abet dipun sedya kang sampun luhur iki minangka tanggung jawab purnanipun ya kan kowe gedhe lamun ta wis ngancik dewasa kowe bekti marang wong tuwa ya kan terima mi ini mas kang tuku kang terus sedaya para rawuh para pengiring saking latah sedalu mugiyo tansah rumujan monggo tak menit kesumangane nggih kadang sinoman monggo pangeran terus pangerane monggo budi nggih mriki Pak Lurah langsung Pak Lurah tenggang-tenggangan nggih setiwun jumangkah pun tening sasono monggo itu rawuh kebatan sedulur para pengiring akhir iku lan dicara ngancik. Ya napa? Kuwi menak dicara kang sampun sinekar. Purwaeka Hadi Santosa tinarpo tening sasono ibu kare pangadikan. Ramane coba putrawu sakarone timbangan. Ing pakmone bener timbang. Ibu pareng pangandikan ramane coba putra usaha karo timbangan abdi putra dewi putra mantu yen pinarang lho Mas Rafi nggih terus ibu berdiri ibu nah piramane abdi putra dewi putra mantu kadhe beda iki panjenenganipun abdi cok napa tlodo ora beda-beda putra pribadi kawan putra mantu bukan dari ning sami nggih mawon nggih sampun masa ber kersane kula ajeng nggih pun dicara wonten ing panajam pasemone ora beda-beda putra pribadi kawan putra ya aku kanggenmu Lurut tak gendut lodo putra putri kang soleh begyo marang wong tuwa sakit tomikul dhuwur mendung jero asmane wong tuwa ya alhamdulillah nggih lurah ing pinarak sedaya para pengiring sakit kathah sedaya sugeng rawuh sapadhang dipun sarimbit imas kok bagus rofi alas kudus rafi alas kudus jumeneng imam bagian dan dia semoga imam bin imam
Miring saking sedalam sinten rawuh selamat datang. Matur sembahun rawuhipun. Sedaya kadang saking keluarga besar Bapa Buri dan asal Ibu Wiwi. Kadherekan ngaji abdi lajeng. Kadang tutur mulya dan disadulur isine kakang kawan diarani panunggaling cipta. Isine arto receh kapulo guru. Bintang limas pun bagus lah. Bentil keluarga minangkonya lagi bani pangsangan. Angsal baru rezeki panjenengan Gusti Allah kami. Kacang tutul mulia dan disan dulur kakang kawah adiari isini arto receh aku wogo. Kumpah semuanya mugi-mugio pinangan dan saling bed pinangkong lodo jejer diunggah yang pasti sana angsa obat kadang-kadang tidur para cimonggo perwayu terbukus solita dimas obatus rapian asurdus berdua mas, berdua mas. Kula ingkang rawuh wonten ngarsa paduka rama sabru paring barokah. Kula sabru titip rejeki bijak anggenipun lelungan. Yun barokah pangis kula titip rejeki paripun Gusti Allah. Binyak aku dulu dengar soal duko ibu. Yogir, kundu dulu. Minum kau celing kamu sesok. Anggir melumbanin pake sana. Sakit mundur. Mobil kalian perumahan. Boleh pernah dicorok mobil pun ya dicorok. Titik pun jadi pilam sari. Dimas pun bagus. Rafi Anas Firdaus layang mendotus solim sampai berjejer kala jengah dicorok dahar sekalimat unjungan tansah anggula wentah segobra moga proses ini dahar mbak dagapan baik. Nah sip moga bulan-bulanan ya, Mas Raffi. Mas yang berdua. Ini Mas Wong, bagus, bagus, yang smart. Yo, ya. Saking sumberan yang kulit, di kopi tuh besar dan kamulnya
Intisanipun mugi-mugi pinangantin kekalih angsal barokah momongan putra lan putri ingkang saleh tur saleh. Amin. Nggih, Mbak Mayang sampun nggih. Di sini aja kamu enggak kemana-mana. Kita bareng. Dalem Setyo, monggo Bapak Kades, Bapak Purwoyo, Hadi Santoso, dalasan Ibu Yunani, Bu, Bapak digandeng Bu, nggih Bapak Desa nggih. Paling saya minta paling Ibu gandeng Bapak. Ini kaya manteng anyar. Ngeten Ibu, ini manteng laras, manteng anyar pokok bedani sami mawon. Mas kamera ini kan? Di desa ini kan? Oh, di bapak desa? Oh, mbak ya, ini mbak ya. Bapak, Pak Lurah? Iya. Ini Pak Lurah? Ini manteng laras, manteng maju kodegoi Pak Lurah mabukirnya masuk. Alam-alam kaya manteng anyar Pak Lurah. Assalamualaikum kadang desa, pripun kabare? Alhamdulillah. Terus mugi sedarung panen nopo Pak? Panen nopo semangka? Nggih, alhamdulillah. Nggih, barisane bapak-bapak ibu di depan nggih. Nggih, alhamdulillah. Tungetan iki lho pemancen anyar nggih, awet menelah panten lawas nggih sami mawon. Monggo Bu nggih. Sampun seneng panggih besan. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo kadhewe iki. Mapak kuping besan pinanggih. Sumantenipun Nabi Jawa pinanganten kinurmatenipun Kanjeng Rama dalasan itu. Monggo anak-anak kaki pinanganten kali. Bapak Purwo Hadi, Bapak Purwo Eko Hadi Santoso wonten sisih tengen ya. Bapak Guri wonten sisih kiwa dalam sanibu ya. Nggih. Monggo Bu mriki. Nah, sisih terus wonten apa nggih? Nah, pinara. Nggih, wonten sisih ler Pak Lurah wonten sisih kidul. Kidul, kidul, kidul. Rorayu Rodotus Soita adalah Sarung Batus Rafiana Stigas Juni Monggo Kadirakan semuanya Kulaikan rawuh Konten Elso Patu Koromo Yungil Kuijine Tansa Anggul Tak berhenti Marang Wongku Anggilmu panjang Kemiro Saju Tak dungan Lopak Dan jagatmu Ger Kue tak dungan Lopak Dan jagatmu Siro Kabungan
kula bukti wonten ngarsa paduka rama ibu. Iya iya wis dadi waspo kagungan wis dicerti kula bukti marang kula marang satunggalipun ibu rama kula bukti wonten ngarsa paduka rama ibu. Ya wis ana panyuwun kula tak kompo pun tujuan manisipun rama ibu tampak ya oke. Sumeling waspo kang tumetes kandhingipun ternyuh sundel kang sampun kinto kono-kono sumuko marang kanjeng rama pun tujuan manisipun rama ibu tampak dan asal lho.
Bebas. Ayo, Mbak. Ayo, Mas.